Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadhamatiz dzatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengausan subuh berkah masyarakat RW Gangsal, Masjid Al-Ukhwah, Masjid Legowo Darussalam, Masjid Al-Huda RW Gangsal rahimakumullah. Semonggo langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ros muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih dumugi enjang menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman lan Islam, pinaringan kesehatan, kesarasan, umur panjang, katitik gesang kula panjenengan sami saged sareng-sareng tindak datang masjid, lumampah melangkahkan kaki menuju masjid, nindakaken kewajiban menapa dene kesunahan salat subuh berjamaah dipun lajengaken subuh berkah pengausan rutin sebulan sekali di minggu pertama. Alhamdulillah kula panjenengan pinaringan sehat bagas waras, Allahumma amin. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Selawat sholatullah mullah ala toha lillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Gusti Allah, mugi-mugi gesang kula panjenengan sami pinaringan gesang ingkang istiqomah, ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ngibadah. Tesih ngantuk? Mboten to nggih? Alhamdulillah. Angger pokok esuk panjenengan wungu dalu ngelilir jam 3 napa setengah sekawan. Lajeng kersa ndonga alhamdulillah illadzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah bilih kula panjenengan masih diberi kesempatan hidup. Pokok angger saben esuk isoh tangi turu mak jenggirat saged tangi piyambak, gek tangi niki ana ngomah ana ngambene dhewe-dhewe, ora ana ngamben rumah sakit menika jenengan kedah bersyukur.
syukur. Kedah napa Bu? Bersyukur. Loh Mas Wahid, apa ya ana wong tangi turu ngerti-ngerti ana ngamben rumah sakit enten. Lah nika tiang-tiang ingkang nembe dadi opnam nika ya iso turu Bu, ning tangi turu terus kaget. Ora ta ya. Leh, aku kok nang rumah sakit. Nggih Bu, jenengan pun 4 hari enten griya sakit. Ya Allah Gusti, aku setang dina ning rumah sakit. Mula aku kok pangling kok panggonane apik men. Ngoten niku. Niku almarhumah ibu kula riyin. Ketika kula beto teng JIH Solo niku ngoten niku kaget Bu. Lah kula panjenengan kok tangi turu ijek ana kasure dhewe, ambene dhewe kudu ngucap alhamdulillah. Nomor kalih kula panjenengan syukur kalih Gusti Allah ewadene enjang menika tasih dipun keparengaken Gusti Allah tindak dateng masjid timli sinaosa mungkin wingi bar kesele urung mari nggih to. Tapi karena panjenengan ngugemi dawuhipun Gusti Allah pengen pados pahala, pados ganjaran, pengen pikantuk ridhanipun Gusti Allah, panjenengan timlik tindak dateng masjid ngumawula ngibadah. Lawa enten etan ten soritan. Niku nak niki mengke enten hajatan manten, Pak Suratman napa sinten kula supaya iku. Niku sing duwe gawe sok saijik turung lipus ngorok. Niku sing bagian permasakan. Pun dau piek ana sing goreng iwak, ana sing ngenget jangan, ana sing rajang-rajang. Masyaallah kula dugi mriko jam 4 kurangi horok. Wis do nguripke kompor. Kampung sing di omah iki cek turu angler kelonan apa meneh nganteni. Nggih to? Lha ngoten niku. Ternyata kula panjenengan gesang ana ngalam donya ki ora iso urip dhewe. Jebul cek njaluk tulung karo wong liya. Lha niku kula tangleti, Bu, enten apa Mas? Mbah yah keten kok pun nyicil niku napa ngebiar, Bu? Mboten Mas, nggih mboten nggih. Angge tilem riyen ngono. Dadi mriki jamaah subuhan, mriko taktik tak tok nutuk napa niku kambil karo nguripke kompor jos. Ya masyaallah, le. Itulah kehidupan di dunia Bapak Ibu. Cerak tur nempel di satu sisi kados kula panjenengan ngumamula DDP dateng Gusti Allah, di sisi lain mereka sudah disibukkan dengan pekerjaannya masing-masing. Pramila di antara itu kula panjenengan termasuk orang yang bejo kemayangan. Alhamdulillah Gusti, ewadene aku dipanggonke Gusti Allah dadi kawulane sing gelem sembahyang. Senajan yo ngewaki rewang cek diselake salat, diselake ngibadah, itu kanugrahanipun Gusti Allah ingkang luar biasa. Mbok menawi mengke seperangan jamaah mriki enten sing jagung utawa rewang enten etan. Lah niku. Alhamdulillah sesibuk apapun kula panjenengan saged meluangkan waktu kangge ngibadah ngumamula dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu hadirin jamaah salat subuh rahimakumullah, salajengipun kula wangsuli malih wonten kalih nikmat ingkang asring dipun abaikan manusia, dilirwake, ora digagas, dianggap sepele. Napa menika? Nikmatani maghbunun fihima kasirun min nasi as-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering dilupakan manusia. Nggih menika nikmat waktu lapang lan nikmat sehat.
waktu longgar lan nikmat sehat. Bapak Ibu injang menika sehat nggih? Alhamdulillah. Kula dongaaken ingkang injang menika nderek ngaos, nderek ngaji. Yu ngatemi mangan bubur sing sregep ngaji silaturahmi tak dongake uripe makmur. Allahumma amin. Yu ngatemi mangan acar sing sregep silaturahmi muga-muga rezekine lancar. Yo ngatemi mangan nanas sing sregep ngaji silaturahmi muga-muga utange ndang cepet lunas. Yo ngatemi mangan alpukat sing sregep ngaji silaturahmi muga-muga awake pinaringan sehat-sehat. Allahumma amin. Dongane ya wonten iku. Awet sangking menika Bapak Ibu, Allah tasih menitipkan kesehatan, syukur kali Gusti Allah. Senaosa ya sok-sok boyoke dengkeke rada pegel kumat, dengkule rada senut-senut, napa melih adem-ademan, untune sok-sok ya nganggo cekut-cekut. Pokok kula panjenengan nalikanipun nembe nandang gerah, nandang sakit, enggal eling emot dateng Gusti Allah, diikhtiari, diusadani, diobati, dipreksake. Lah niku. Awit napa enten pantun malih. Mas Prajoko mangan ketan. Ketane ireng enak rasane, ayo don jaga kesehatan, sebab sehat kuwi larang regane. Larang mboten Bu? Larang. Awis Bu, sehat niku mahal. Nggih to? Wong kula wingi dereng dangu dibel ustazai genduk ten Giro sakit. Mbak menapun kula aturke mriki napa pundi nggih? Paetan. Pak niki Dek Anissa giginya sakit. Wingi bar kula cabut untune dicabut, terus untu sing sijine kumat. Mohon dikirimi obat. Kula surup arep maghrib niku deg-degan. Walah anak loro do lara kula ku deg-degan. Langsung mlayu teng dokter Dedeh ngebel, "Bu, badhe nyuwun obate genduk. Sanjange pun telas, malah sing wingi niku ical." Diresiki kancane resik-resik kamar terus ical. Iyalah Mbak Anis, hilang lagi obatnya ngoten niku. Wah, teng mriko, "Bu, pinten obate?" 100.000 Pak. Oh, ngoten niku. Kayak mahir niku apa niku? Pinten Bu dokter? 100.000. Ngoten niku gek mboten kula nyang Iwana. Bu, nak sepalih pripun ngoten ya mboten, kula bayar ngoten niku. Itulah nilainya suatu kesehatan. Kula iki lagi krasa wong jebul nak omah-omah wis ndek anak-anake lara niku sing dadi wong tua perasaane ora karo-karoan. Nggih Pak Bu nggih. Zaman biyen yo nalika kula ijek bocah yo ora gagas. Wiyalah lele piye kok malah udan yo ngeto lele. Apa Bu? Santai wae Bu. Engko gak masuk angin piye? Kowe iki lah. Kekhawatirannya luar biasa. Neng ndang wis omah-omah wis ngrasake duwe anak iki jebul. Mas Putra ya ngono ki apa ora? Upama anake wedok masuk angin ku deg-degan ora, Mas? Ndang gage-gage piye carane? Ya itulah di antara bentuk naluri kasih sayangipun orang tua kepada anak-anaknya Bapak Ibu. Pramila kula panjenengan alhamdulillah jikalau keluarga kula panjenengan saat ini ditempatkan dalam kondisi sehat walafiat, panjenengan kedah syukur. Kedah napa Bu? Syukur. Nika kados sire kula wangsuli. Mumpung isih waras
ngibadah kanthi ikhlas mumpung isih waras, ngibadah kanthi ikhlas ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Nggih Bu nggih. Jenengan kok gerah? Biasane ditukokke anake lanang. Piye, Mak? Tukokke bakso ya, Mak? Tak nyang pengging apa mie ayam? Heeh, le tukokno kono. Ditumbaske ya anake lanang bar gajian kok. Nya, Maknya, mie ayam tak dobeli karo bakso, Mak. Somi, Pak. Mie ayam bakso, miso. Wah, alah lele, ibu mangan rasane ora enak. Ilate sepo kabeh. Iki wetengku malah kroncongan. Saja emahku kumat lho. Niku dipundhutke anak dedaharan. Biasane nak hari-hari biasa niku ngrasake enak sekecok gara-gara lara mah. Niku ndadosaken dahar mboten sekecok. Saged mboten kedadosan ngoten niku ibu-ibu? Halo. Oh, sajake ngantuk kabeh iki. Lah kok ora ana suarane. Oh. Pramila awit saking menika jaga kesehatan nggih Pak Bu nggih. Menurut penelitian Dr. Dietrich Kleinhard, kula pendet keng buku kesehatan niku. Penyakit itu penyebabnya ada 4. Wonten 4 Bapak Ibu. Setunggal karena spiritual, kokean pikiran. Niku menduduki 50%. Nomor kalih karena psikis, kejiwaan. Nomor 3 karena sosial. Sosialnya karena awake dhewe kumpul karo kanca ngenten nggih. Niku menduduki 5%. Nah, psikis niku 25%. Keempat karena fisik. Fisik niku menduduki 10%. Jebule lorone awak eneng gen raga kula panjenengan niku 50% gangguan spiritual. Kula contokke wong lara mah. Tiyang sakit napa? Mah. Wong lara mah kuwi berawal saka pikirane kenceng, kemrungsung, mbah krana gagas anak mantune sing ora cetha, gagas bojone sing selingkuh nyeleweng, gagas anake dhewe sing mursal ndlajik, gagas tangga teparone sing ora gelem dijak rukun. Niku yang menyebabkan pikiran psikis spiritual kula panjenengan terganggu. Nomor kalih psikis 25%. Akhirnya dipikir, piye to pakmu anake dhewe. Piye to pakmu mantune dhewe. Wis rasah dipikir Bune. Nyat pancen watak-watuk tindak tanduke ya ngono arep dikipike men. Awakku lara kabeh. Akhirnya dibeto teng Pak Dokter. Ada apa Bu? Niki awakku lho Pak Dokter, weteng kula sebah, dada kula semengkrang, kula nak dalu mboten saged tarik sare, klisa-klisi pun kula seka. Diseka ngertos mboten Bu? Botol dileboni banyu panas, sekoke nggen dada nggen weteng. Pun nate mboten Bu nglampahi ngoten niku? Pun diseka. Wetenge gen weteng kok rasane badhek, rasane ampek, dituthuk ngono bek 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 bek. Bu, nggih ngentut, Mbok De nggih ngentut. Ora iso Mas Wahid. Biasane iki bar subuh ki aku berat. Iki kok perang-perang dina gak ora iso ngentut. Lah niku mula kula kan nyeka, seka Mbok De, diseka. Mari makdut, alhamdulillah. Obate mayar, gur ken sneko ken ngentut. Lah itulah Bapak Ibu. Ternyata gangguan jiwa kula panjenengan ngoten niku. Pramila monggo kita sareng-sareng belajar
belajar mengendalikan. Mah berawal saking gangguan spiritual lan psikis, stres, ketakutan, kecemasan yang berlebihan niku saged anjalari sakit mah utawa ger utawa asam lambung. Ngangger wis ngono kuwi obate angel, tambanane angel. Mula panjenengan tingali wong lara mah niku sok-sok nganti mataun-taun. Tenggen kula niku sing mundhut madu pahit iku ora cukup siji. Bolak-balik enten sing nate kula tangleti, Pak. Jenengan kok jer wirawir nggen kula ki telas pinten? Telas gangsal 11 Mas Wahid. Lho, entek pinten coba? 15 niku nek 150 ping 15 pun pinten niku? Niku nak nggo awake sehat niku kena nggo jajakke putune, Bu. Nggih to. Tapi ya krana kangge ngudi sehat berpuluh-puluh rupiah dikeluarkan betek-beteke kangge njaga kesehatan. Mula monggo kita sareng-sareng jaga kesehatan. Nomor setunggal sakit mah krana stres, ketakutan, kecemasan. Makan yang tidak teratur mergane kokean gawean, kokean pekerjaan. Mula kula panjenengan monggo nyambut gawe ya kena, sing penting dahare dijogo. Nomor kali sakit hipertensi, terkenal dengan istilah darah tinggi. Niki krana kula panjenengan mboten saged mengendalikan emosi. Pikirane semruweng, terus mangan asin. Kula wingi etuk terteran kene Bu Lurah Bendan Wadalu ngisi hal 8 tahunan Pak Lurah almarhum Pak Lurah Widarto teng Bendan. Etuk apa ndok asin lan sak ubur rampene. Ngoten niku. Sak-sak teng gulu niku ya cengeng Bapak Ibu. Wah, iki mesti gara-gara mangan asin iki aku. Nate kula tensekke niku 142. Wah, kula deg-degan. Aduh. Wah, iki engko nek aku mati piye iki mongko anakku do mondok kabeh iki aku. Kula ngoten niku. Sabar Gusti, kula mlayu teng peken lah tumbas obat buah alpukat, buah sing rupane abang niku napa jenenge? Naga, timun, terus wortel, kok wortel, apa niku tomat Bu, wis kula borong, wis kula jojoh niku, wis cangkeme kula lebone niku. Sayo selamat, ayo sehat. Terus kula nggih istirahat Bu, kula demek cengenge pun sudah Bu. Alhamdulillah Gusti, niki cengeng pun rada ilang. Alhamdulillah lho. Karena kecemasan Bapak Ibu, jebul cemas niku kula meneh saged cemas Bu. Nggih to, kecemasan itu menyebabkan hipertensi, darah tinggi Bapak Ibu. Lajeng malih kolesterol. Niku ugi saged sekrana cemas, kurang istirahat, kokean lemak. Nah, termasuk kula ki bubuke jam 12 munggah terus kok banen nang omah klisikan terus. Klisikan gur paling banter nonton HP, nonton hiburan wayang utawa pengajian Anwar Zaid napa-napa. Klisikan terus. Ternyata itu kurang istirahat bisa menyebabkan darah tinggi dan kolesterol Bapak Ibu. Pramila kudu dijaga. Mula bar subuhan diusahakan kula ubah nggih pados keringet Bapak Ibu. Nomor sekawan, diabetes. Yang mengatakan wong loro gula. Sakit gula itu ada 2 sebabnya Bapak Ibu. Setunggal karena faktor keturunan Bapak Ibu. Nak biasane wong tuane duwe lara gula niku sedikit banyak bisa menular dateng putranipun. Ning nggih saged ugi mboten nular. Tapi kebanyakan nular. Kula ki duwe potensi darah tinggi mergo almarhum bapak niku darah tinggi. Dadi kula wah iki ya mbok menawa. Tapi bisa kita kendalikan dengan mengontrol emosi kalih pikiran Bapak Ibu. Niku diabetes, glukosa, seneng gula-gula, seneng legi-legi. Nak aku nak orang gawe wedang ginastel, legi panas tur kentel. Nak mboten diimbangi kali pekerjaan
ingkang mengeluarkan keringat banyak ngantos atos. Ngerti-ngerti nyang awak bedah tambah lemu, kokean ora kurang gerak. Ngerti-ngerti gulane dhuwur. Bagi mereka bapak-bapak petani pekerja keras, gaene macul no problem, iso-iso nganggo bune. Gaweke gula ginastel mboten masalah, wong entek tenagane nggih macul gembrobyos. Kados Pak bapak-bapak niki ya mendeles wae. Ning nak kados kula kok gulane diblebek sak sendok rong sendok ya genah nyengkake niku. Mergane tidak seimbang kali pekerjaan yang kita lakukan. Beda dalane, beda nyambut gawene. Kula gur tukang oce-oce ana kelas, ora patek ngetokke keringet kok makame gulane wakeh ya wis ndang nyengkake niku. Pramila dijaga. Diabetes karena kesedihan yang berlebihan niku nggih saged Bapak Ibu. Wong merga mengingat masa lalu kaya kula mengingat masa lalu ngoten nak kesedihan berlebih ya bisa berpotensi lara gula. Nomor gangsal liver. Liver niku gangguan hati Bapak Ibu. Napa niku sebabe? Karena kula panjenengan gangguan spiritual dan psikis, seneng ngrasani, seneng marah-marah lan pengen golek menangi dhewe. Hati-hati Bapak Ibu. Nak kula jenengan remen nesu, senengane gur ngrasani tangga wahid kae jan. Ra cetha tenan kok kaya. Wah padane ngrasani ngoten niku ngati-ati. Liver mungkin jenengan. Ngopo-ono awake dhewe rasa ngrasani gunem tangga. Sebab tangga niku nak digunem ra ono enteke. Nggih to? Mula Bapak Ibu wong urip ana ngalam donya tidak lepas dari 3 perkara. Ingin ngen pengajian ibu-ibu pun kula aturke. Siji dipaido utawa dirasani. Iku wis mesti genah. Wong urip ana ngalam donya kuwi dadi wong becik ya dipaido, dirasani, dadi wong ala ya dipaido, dirasani. Nggih napa nggih? Contone niki Pak Suratman sing mantu niki mengke siang niki. Wis disiapke ubo rampene semaksimal mungkin, gawe panggung semaksimal mungkin, nanggap campur sari, dangdut, apik. Kanggone sing cocok ya wah Masya Allah. Jan lawe suguhane top marko top kanggo sing cocok, kanggo sing ora cocok diencepi, kepara sing rewang jagong ora kumanan sop ngono digrenengi. Ladene mantu terakhir rambut jaji, aku jagong sop ora uman gek rasane asine kaya uyah jaran. Maka ya sajeke urung tau ngrasake uyah jaran. Ning saged ngarani ngoten niku. Itulah namanya kehidupan manusia. Dipaido, dirasani, dilokke. Tidak akan lepas dari kehidupan kula panjenengan. Mula kula panjenengan kudu siap-siap. Siap-siap disanjung, siap-siap dihormati, siap-siap diajeni, ning suatu saat nanti siap-siap direndahkan, siap-siap diece, siap-siap dino, lan siap-siap disyukurke. Siap-siap napa Bu? Syukur kowe kapokmu kapan kualat karo aku. Ngoten niku Bu. Mula jenengan ngati-ati Bu. Wong urip niku niki nomor setunggal napa? Siap dipaido, siap dilokke. Nomor kalih wong urip niku tidak lepas dari permasalahan hidup. Wong urip ana alam donya ki ora lepas saka masalah. Ana wae masalahe. Iki wis rampung ketunggulan masalah iki. Iki wis rampung ketunggulan masalah iki. Pokoke enten mawon masalah hidup niku. Ingkang nomor 3 nggih menika kematian. Manusia hidup pasti akan mengalami kematian. Gara-gara nunggu girik kapan wektune. Le niku Bapak Ibu. Kula lajengaken jantung koroner. Jantung koroner niku karena cemas, kecemasan. Paru-paru, wong nek ndek lara paru-paru niku mergone depresi. Depresi niku mikire kebanteran.
mikir banter, darah tinggi, akhirnya mrikine ada saraf-sarafe otak terganggu, akhirnya dadi stroke. Mula panjenengan tingali wong lara stroke nika berawal saka darah tinggi, berawal saka sering muring-muringan, gampang nesu, sarwa ora beneran. Monggo stroke niku ada dua, ana stroke permanen dan stroke mboten permanen. Nak stroke mboten permanen niku saged normal seperti sedia kala. Ning nak stroke permanen niku mesti gangguan pada sikil, pada tangan, mbah tangane ceko, sikile semper, itu pasti Bapak Ibu. Mula ngati-ati. Stroke niku basa gedene, basa cilike jimpe, plikaten. Napa Bapak Ibu? Jimpe karo plikaten. Nak jenengan plikaten nika iki piye kok ngancing kabeh lah niku ndang diurut Bu. Goleke tombo. Ayo. Ya niku. Berawal saka plikaten kali jimpe niku. Sebab enten saraf-sarape otot-otot sing menegang. Mula digawe slow. Slow nggih Bu nggih. Gen mboten stroke, mboten lara ginjal. Lah, ndang ditokke nggih sarapan. Makaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken pun 30 menit anggen kula matur mugi wonten manfaatipun. Kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti. Wong urip pancene ya abot, ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallaha fathun qarib. Fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.